Nuwun sedaya lan sedulur, jumpa lagi bareng Lutfi wonten Pagarawan Pos Channel. Ning dina kemerdekaan RI sing ke-74, Wali Kota Pagarawan sukses ngai kejutan kanggo masyarakat karo aksi jumping style ning giat karnaval lan pawai pembangunan. Ojo ning ndi? Iki lho wartane. Monggo. Masyarakat Pagarawan sing nyaksikake atraksi jumping style para crosser ning karnaval lan pawai pembangunan HUT Kemerdekaan RI sing ke-74 digawe geger. Sosok di balik atribut motor cross iku rupane Wali Kota Pagarawan Alpian Maskoni. Beliau pun menehi salam hormat marang para pejabat sing ana ning panggung kehormatan. Joko Waluyo, Pagarawan Pos Channel.